kerja aja orang kreatif. Oh, orang kreatif masuk kue roh bosku. Ya, bosku ki nek mangan ki pesen mesti sarokeh tur enak kabeh. Bosku kuwi, padahal dhewe ya ora mangan lho. Lha piye ki? Ya sing mangan kok anak-anake ngono iki nek pesen mesti akeh. Nek orang tek bayo kuni nek. Piye kuwi? Bosku, ya bosmu kuwi. Iki si Mang Silar. Wah. Maksudnya ki apa? Mangan larang. Kutun tek. Nesu-nesu bosku. Pokoke panganan aja nganti ngiso. Kuwi rezeki. Ya, nek timbang ngiso ora ape, tak luwun. Siso-siso panganan tak luwun dhewe lho, tasku sing iki. Oh, iki karak opo eneng? Jadi si sosok panganan mau kok pepe itu mak goreng di karak itu kok mulai, oh senengane paku lagi orang ngetok-ngetok ibu bako perantauan aku mulai kok karak yang ketok-ngetok segi, ayo segi boku ini khusus pesenane bok pesen apa? Boku ini jaluk potang senenek rindu nih ada gak juranya di rindu nih enek boblok weh kowe opo isine opo? Lho, aku cita-citaku kawit biyen, Mas. Aku wis ora nganti kelakon, pengin roh mbokku ketok ayu. Carane piye? Mbokku ya terus tak tukokno rok mini. Oh, alah, tak tukokno rok mini, Mas. Lah ora tambah dilani mbokmu mbokke rok mini ngene iki. Jaman no. Kan musimnya aku wis ora iso mbayangke wong anake kok ngene mbokke ngopo gek rok mini. Lah iki opo kene? Bapakku kan yo senengane kuwi ngingoni manuk-manuk. Oh. Lah, tutah rowo. Apa wae kuwi senengane. Heeh. Lah iki bapakku mergo seneng manuk iki tak tukokno oleh-oleh kokono. Wes. Lah kok ora mati manuk padha isak. Ngopo mati? Iya ora baen-baen iki. Oh. Yo. Betah ini. Mana satu kubas mano lo? Mano dasi semene kita mano espiro. Yo kok awak ayah ke dewe? Ya kayak itu aku pun. Ya toprak-toprak sing rapayu kono mas. Lodrok-lodrok sing rapayu terus dasi mano tak tuku tak enok bapak. Ya pokoknya aku ke koma kok. Aku harus bantu musola di rumah kaya lah. Musola itu lho piye? Kaya ngono tahu-tahu salat bae musola. Oh. Awake dhewe iki batu ngono kuwi ora enek ilange. Oh iya. Apik-apik berarti tuh. Wes saiki ngene. Aku jane abot. Ah mulo kuwi aku berjanji. Piye-piye. Sak pungkure awake dhewe. Mulih ning omahe dhewe-dhewe. Yen iso kulit tak di wong telu iki nak jinak pe. Apa artinya? Penak siji, penak kabeh. Tak sekseni sumpahku. Kudu sekseni ngono. Sekseni ngono. Aku yo nak sekseni. Awake dhewe wong telu. Yo, yen dal ora apa-apa saiki iso kaya ngene iki. Alhamdulillah. Iki awake dhewe susah kaya apa nek ana kerja kaya apa nek ana. Mula sawise teko omah roji robek. Apa? Loro siji, loro kabeh. Dadi laramu aku yo melu ngrasakne, aku yo melu ngrasakne, yo melu ngrasakne. Yo, kuwi yo sekseni yo. Sumpae. Sumpae kene iki sekseni. Roji robek. Roji, aku nak ji nak beh. Ji nak beh. Weh, wis sumpah apa? Aku yo mergo kanca. Kanca kentel ta. Harus wong telu iki nyawiji, aku yo melu bersumpah. Sumpahmu piye? Pokoke kita bertiga. Iki darji darbeh. Apa iki? Modar siji modar kabeh. Modar siji modar dhewe kok modar kok ngejak-ngejak wong. Jare saya sekata. Saya sekata kok modar ngejak wong kancane sing penting awake dhewe aja nganti medhot taline seduluran. Wis sing paling penting kuwi. Pokoke sampai mati. Wis. Kan pokoke engko lihat dina kowe dolan ning nggonku aku tak dolan ning nggonmu. Yo kentenan ngono ta. Yo. Aku tak dise ya. Aku papa ini wis telepon ngono. Kok iso papa kangen karo aku wong. Papa. Papa. Wakuk nang dulu. Kok disisih. Lah piye iki penak? Lah aku disisih. Cewek-cewek papamu ya sampe cak kae.
Napa? Papamu. Ngono lho, tebang kayak gitu. Wes salah sik-sik. Wes ya. Salam. Oh ya iki kudu ngene sik. Pokoke sumpah ya sami aja ngantek. Apa-apa pegat tali sedulur. Wes disekseni sing nang kene kabeh bumi langit dewa widodari surya kartika candra. Dewa padha nyekseni. Wen, langsung dah. Malah kalau jalan, wes lah, awak ni tetap bersaudara. So, wes lah. Hati-hati ni, wes. Hati-hati ni jalan. Hei, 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 aku gak ngelakoni lek gak aku ya awakmu. Aku kuwi
jauh jebolan santri lah. Lah, masamu. Kan jamin tidak mungkin saya berbuat seperti itu. Kan jamin. Kan jamin. Kok iso? Sebab perkara niki opo? Ora ngerti aku, putune Kiai Caruban. Sopo putune Kiai Caruban sopo? Bu, rumahmu. Aku iki yo jebolan pondok iki lho. Pondok iki tebu ireng. Yo kancaku budal tebu ireng aku keri ning tebu tebangan. Yo opo kon niku masa ora pondok. Kon iki jelas awakmu. Wis jelas nek awakmu. Jelas. Ngene. Aku ning mburi terus. Heh, aku ning mburi. Yo kuwi. Lah sing nawar kene kowe terus. Tapi aku gak. Ngapa to, Cak? Ngapa to jare iki ngomong aku ngene. Genah no. Kok untung anakmu penek kowe genah timbangane dadi perkara iku. Ngene. Kon niku. Ngene, Mbak. Genah-genah awak dhewe ning kene iki ya wis. Singaran kowe nyelok aku, Mbak, biasane muni. Alah. Ya, ya. Piye to? Rasa tinggal minggol. Oh, cemburu. Cemburu jelas nek kowe. Gagak. Sok. Senggol siki kreng lambune cemburu. Alah, Kang. Ojelmu. Kon aja nuduh aku lho kon. Aja demek aku ngene. Lho, nek ning tak kene opo? Lho. Lho, aja. Aja. Iki lho benano iki. Mbak terus ning ngene aku. Enggak guyon. Iki mumpung enek sampean. Benano timbangane dhewe terjadi kecurigaan sing gak guna. Aku ngomong ya ora penak. Iya toh, sing penak, sing penak. Pirang-pirang waktu iki awakmu kok ora gelem mangan sego. Manganmu kok jaluk sing aneh-aneh buah. Ngore ngono lho, Cak. Ngore pengen mangan kecut, pengen mangan apa kuwi? Buah-buah ngono kuwi lho, Cak. Oh iya, ya kurang. Iki sing nokone sapa? Sing nokone pencet ning mburi iki. Lho, jelas. Ngene iki kok tutuk-tutuk no. Pencet ning mburi omah iki. Batang mbok pendem ning jero omah, bakale bosok. Lho. Iya. Lho, ka. Lho, lho. Lho. Amangane lho. Cak iki sing ngepekne pelem sampean ngono lho. Lho. Yo apa-apa sing ngepekne iki ta? Iya. Jelas. Aku kan sebagai teman yang baik dan benar toh. Iya, dhek kancaku. Aku yo kancane tapi kan ora ngono. Lah iya, aja nuduh aku awakmu. Iki ta, Mbak? Iya. Ngomong wae to. Kowe kok iki wis muni kok. Ora di. Ora sumpah tak kok genahno. Genahno kok iso wis bener kancane iki lho kok iso. Wis baleni ngene. Aku gak penak rene ngomong. Awakmu kan pira-pira dino gak mangan sego sih ya? Iya. Kuwi manganmu kok buah-buah. Pencet sing kecut-kecut. Lah aku pengen kok ning mburi aok-aok. Iya. Ayo ngopo mah? Gak wis. Aku ora usah nutupi. Genahno ae langsung ae wis aku wis ora usah nutupi. Aku iki bendang karwan sapa ku lho aku. Jane lho. Takonmu iki lho. Aku mual iki nyapo, aok-aok nyapo ngono. Lah. Nek masuk angin gak mungkin. Nek masuk angin gak mungkin. Iya lah iya gak mungkin. Gak mungkin. Iya iya gak mungkin lah. Masalah. Aku wedi lho arep ngomong. Ngapa wedi? Aku sing tanggung jawab. Lho ya berarti awakmu. Tanggung jawab apa awakmu berarti? Aku lapo. Loh, lah kuwi mung maksudnya aku gak ngomong. Ngene. Ngene minggu. Yo. Benar-benar nang ae dhewe ning kene lak yo. Wong wis to. Yo. Yo to. Iya aja mak. Ngomongne sapa-sapa. Gak, gak, genae, genae lu lho. Lek loro-loro opo yo to. Kancane ngene iki. Asmu gua awakmu gak duwe biaya kan yo iso urunan gowo ning dokter opo-opo lak yo ngono. Kok gak blek duit? Yo gak jane. Lah yo gak yo eta. Cak ngono iki jere bentuk perhatian. Yo ngono iki karo kekancan ku yo ngono iki. Kuwi mau lho kuwi mau jawaban. Yo. Oh. Nah. Ya lho Cak. Kok aku aja. Lah. Anu suasana tegang penyawang kene gak yo modelmu wis ngono kuwi gagah adri kontrol modelmu koyo ngene ngene lho ya ini aku yang iki lho maksude ngene lho mbak iso mau piye mau ngene lho
aja kuwatir kabeh aku iki ya ora lara. Aku ora nyapo-nyapo. Nyapo to iki? Didemok wae kok ngomong, gak ngomong. Kuluku mendring. Lho. Koyo kulo kok mendring. Kok mendring barang mangsamu. Apa sing jalani susahmu? Aku ya aja ngomong kok nek wis sak critane ku aja ngomong. Ora. Langsung tak pikir dhewe aku arep crito, iki wedi karo sapa? Wedi karo awakmu ning kene duwe kanca, susahmu ya susahku ya susahe takdir. Senengmu ya senengku ya senenge takdir. Ngono lho. Wedi karo iki ta? Yo. Iya. Jam ora jane awakmu. Wis wayahe mule, wayahe larane. Ning ngene. Ya Bro. Ya. Tata Bro. Tatani. Ngerti Bro? Apa? Yo. Ada iki. Es, sip, ya. Yo. Benar? Ya. Lah aku pengen mbok sepur. Aduh, kowe banyak we. Gak banyak. Tenanan iki ta iso. Ngerti? Jadi aku yo saiki dan cepet masak ngono. Yo gak apa-apa wis to. Iki cara lho iki. Lek gak ngene ora ndak dirampungi wirang tenan ngatemi sak keluargane lho iki ora trimo kok ngatemi tok sing wirang. Yo lek kasus-kasus sing biasa ngono gak masalah. Awake dhewe iki melok wirang kok kumangsamu terpukul. Aku awakmu gak terpukul ya kebangetan. Aku getem-getemku gak.
Wates si Weda. Ini ya. Jo. Latihan. Jo. Aduh. Keliru. Apa itu? Aduh, tak buntu loh. Iki wong iki sak ngene kok iso dileboni tangan. Ya pengen ngene ngatepi ya. Kok iso. Gila siji. Sopra. Oh, yo. Mas. Mas. Nyombok sakake aku to, Mas. Wis pirang-pirang dino iki lho. Aku kok gak mbok tanggung masamu. Modele kaya kreditan kok kon nanggung. Kreditan piye? Lah mbok kon nanggung barang. Ini perbuatanmu lho, Mas. Dek, perbuatanku sampe wis ketok kaya ngene. Lah sampean kudu tanggung jawab. Sampeyan agak tanggung jawab buat resiki piye? Ini lho, Dik. Aku tanggung jawab. Yo. Ning yo aja saiki. Aja saiki aku tanggung jawab. Nek perkara iki ngono aku tanggung jawab, Dik. Aku ki wong wedok lho, Mas. Aku ki wong wedok kok nang rasake kelasane wong wedok yen lagi ngene iki. Suwe-suwe yo katon, suwe-suwe saya gede. Aku iku tanggung jawab, tapi ojo saiki. Aku iku sik bisnis ning luar kota. Pokoke kudu ndang tanggung jawab saiki sampean njaluk piye? Lho, lek sampean kok iso tanggung jawab, Dik, aku tanggung jawab. Ning sabar. Sabar-sabar kok salah gedhe, salah mbokku ngerti to. Ayo. Apa ya ora mikirna perasaane seorang wanita? Lanang kok iso wanita bareng kok. Yo, Dek. Sampeyan kok kasar karo aku. Iki jeneng apa? Niki lho. Dol apa iki? Latihan teater. Iki lho, Dek. Iki kan iku mela-mela. Sampeyan kudune tanggung jawab karo aku. Aku tanggung jawab ning aja saiki, Dek. Iki saya suwe saya gedhe kok ora pikir. Aku ngerti. Cukup. Aja mela-mela. Melo-melo. Sampeyan niku kok iso ngene-ngene. Engko lek aku wis oleh duwe akeh, aku proyekku ning luar Jawa iki wis apa mergawemu kuwi kurang. Nggo apa niki? Mergawe bendina kanggo aku. Gak ngene, gak ngene. Kabeh iku butuh dirancang kabeh. Wis. Aja melo-melo. Aja melo-melo. Ngerti wong drama kok piye wong dhuwur lho Mas dadi wong soge masa kompeni aku kaya ngene ya ora gelem dadi lagi mulih kok kerja malah diguyonan guyonan pripun sing ngomong tekan ngendi ngendi guyonan pripun niki serius kok guyonan serius yo serius ning juragan iki lah ono dhisik lho lan opo wong latihan teater kok kula badhe 17 Agustus jengben kok jeng niku enten acara niki critane juragan ngetengi pembantune wak meteng di luar nikah hamil di luar nikah iya ning latihan iki ora ning omah kene lha kula napa jenengan kan mantu. Ya orang ngono tegesane pas wayahe kowe pas bayi. Tapi iso latihan ora terus ning omah kene iki. Lah jenenge Duki gak kecepetan kok. Lho, jenenge matuk kumpulan. Ya iki wayahku kowe. Wis ero. Wis bubar. Boten kaget niku kudu dadi dereng lancar. Nopo kok nesu nopo njenengan iku? Latihan teater niki kegiatan positif kok. Ya nesu wae wong iki omahku terus nggo bedegasan ngono-ngono. Peteng lho, Mas. Meteng, Dik. Kagak mbok tanggung. Tak aku sing nanggung, Dik, aku sing nanggung. Tapi ya saiki ndang cepet. Aku sing nanggung. Rasa ora? Eh, rasa ora gunung patek. Gunung patek. Sing rada bah. Rasa rasane kok beda. Yo, Dik. Yo. Aku yo iso meneng masakane. Ini. Nanging yen kowe engko terus ora tanggung jawab.
aku tanggung jawab dik, aku tanggung, aku atasi juraganmu, awakmu meteng sing ngeteng kok aku tanggung jawab dik, tanggung jawab aku. Tapi yo mutus saiki to, Mas, saya suwe saya gedhiku wis arep ketok. Kusik dik, aja saiki, iki sementara wetengmu iki titipno ning pegawai. Tak rasa-rasa susu ora penak. Dan opo jenengan kok rasane gak penak? Alhamdulillah. Mas. Jenengan opo kok nesu? Wong kula belajar teater. Saya ta, Den? Saya ta. Ya apik. Ning kok niki kan ditampil benjang. Tampil ditonton tiyang kathah. Hubungane napa kok jenengan nesu? Hubungane lho, jane bangga. Bangga kudune. Ya bangga sih, bangga nek kowe duwe sing kaya ngene iki pinter lah apik. Nggih. Nek critane mbok aja sing iki. Lho, lah niki penjalukan kok. Lah jenengan napa kok iki kagem hari buruh niki. Hari buruh kok. Iki usung mudan, iki usung mudan. Napa oleh usung mudan? Napa kepleset? Kita ini yang tak rasa-rasa ini yo aku semon-semon ayo terus lo ngapa-ngapa terus ke oke, terus ke tak aku sekali kok cak ibu ini mu iya tunggu lo mu iya ngeter mau terus terang niki kok buatan kok an mohon saya mu jenengan nopo kok kula gawe drama Pak Gubernur niku kok jenengan nesu. Pak muring-muring. Kok muring-muring? Nopo kok? Yo, tak rasa-rasake ana siki. Kayak semoni. Niki ngeten, pun mboten usah nyemon-nyemoni mboten usah niki bloko sto mawon nuwun sewu. Nuwun sewu. Yo. Nek perkara niki kados ngeten niki pun mboten enten hubungan antara juragan kali anak buah. Soalnya ini ada urusannya dengan dalem. Bisa mbok karep iki apa? Ngatemi. Nggih, ngatemi. Ngatemi apa? Ngatemi ngantos kados ngaten iki sinten? Nek mboten jenengan. Lho, umpama nanti meteng kali mesti karo bojone. Lho, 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 langsung tak adil ta. Langsung ngomong. Yo, langsung ngerti terus nek ning omah kene lanange telu. Lek, badir mboten kula mboten terus sinten. Oh alah. Ya. Jenengan to. Ya. Lek kados ngeten iki nuwun sewu, wis gaene hubungan antara juragan karo anak buah. Niki masalah no harga diri seorang laki-laki kemanusiaan. Jenengan lakoni kados ngeten iki sampai masyarakat iki kok ngertos nuwun sewu. Nuwun sewu ngrusak regane wong lanang. Wonten niku wonten pikir wong wedok wong lanang kaya ngono iki. Jenengan pikir, rangkemmu semono kowe. Jenengan pikir harga diri lho. Ora apa-apa. Niki terus pripun? Diterusne napa jenengan tanggung jawab? Tak takoni. Negara niki Indonesia niki negara hukum lho. Ya ya. Tak takoni. Nah, wonten jenengan minangka tiyang inggil niki tiang ngandep, ojo peh wong ngisor terus jenengan idek-idek. Neng yo, ojo mbok salahke aku dhewe. Lah kok mboten salahke jenengan? Yo salah dhewe ngatemi ngopo gretak-gretek. Nggo barang deleh gretak-gretek ngopo? Barang napa? Lah mbok takon dhewe. Lah jenengan kok langsung ngisor. Kula pun diceritani sedaya. Lah ngertas barang kok jenengan pendet kok mboten barange jenengan. Ya wis, tak akoni. Yang ngatemi iki aku sedang aku. Nggih ta. Sponsore aku. Nggih, tapi nggih ngapunten sederenge niki mau. Nyonya atine jenengan. Niki terus selanjutnya gimana? Dipun. Kowe piye ngono kuwi? Nanti dhewe Bapak Ibu. Jenenge nggih jenengan musuhan dene Pak Mbok kula. Ngono. Nggih nembung. Sangat. Wis. Centong ya. Lah kono sawu. Ning kuwi sawetara iki ya. Kuwi kali ya, ban ya dhisik. Lho. Diusir ora. Ade mboten tanggung jawab. Ora. Karep iki katemu tak kon bali dhisik, ya lho. Terus aku kok tak nyusul. Oh, nyusul. Mun sawetara sampeyan dengan kon. Nyusul aku tak lamar wong tuane. Oh,
tenang loh. Dia mesti tenang. Ini kursi atas. Wah, sudah, sudah. Sabar, sabar. Aku sabar, sabar. Ini jadinya susul tadi. Tak susul. Ya, dan ini sing ngetekke kowe dhewe. Aku percayane ning kowe. Sing ngetekke kudu kowe. Nggih. Wis tak tekke. Aku tak tak. Jam kapan? Yo saiki ngopo kok? Nggih, ngoten kok jenengan. Susah. Aku tenan aja. Susah ngene. Marane bapak ibumu kok tak lamar ning awakmu, tak jalur. Daftarmu wis. Lah, kan. Yo jelas lho. Jelas kok edo jenengan. Hitam di atas yang sih, hitam di atas putih lo. Lo, aku tu mesti terpana untuk aneh aku tak nanggut tanda tangan. Ngatur me atau paran ini ki, ngatur me. Anjuran sampai melarikan diri sinten tanggung jawab. Hitam di atas putih lo. Yo, yo, manut tu saya. Macam ki yo salahku yo. Santai tak bilang ni ki. Niki pun pula tulis, surat perjanjian. Tak. Tak mendek ngambil pulpen itu aku duwe. Wis enek pulpen iki lho. Enggak kan rumah samu mbok pinggir kantor kok. Soale niki nggih rada emosi sithik iki wae. Dikarepmu piye? Hai surat. Jenengan ada tangan mriki. Ngatemi mriki, kula saksi. Ngono. Nggih. Ya. Iki lho. Iki jeneng aku. Genano, genano, Dek, genano. Nggih, namine mriki yo. Wes. Eh, tenang iki. Aku. Kene kok kene kok tak. Nah, kene. Genano, genano. Tak sini kalih nggih. Yo. Kula kalih piye? Mu koyo ora percaya kok iman. Nek kene iki. Tanda tanganku ku tenanan lho. Kula niku mboten saged nulis, eh. Ha jenengan ngenten ki api-api lha kok kula ngenten malah kuwet daya kula sakarmu. Jenengan duka. Kula terke yang dake mawon. Mudan-mudan anyepe ngene duduk mundak terjadi. Hah? Sudah lagi. Ini tak gawa aku toh. Sudah lagi. Nek gawa kene diulangno. Wis besok ya, kok tak susul. Sudah lagi. Ayo. Eh, rata kecil. Usap ini tinggalin, mulai aku bawa satu ini juga gani ke kocor rumah sana. Ya, ini pulang mangke mantap, numpak nopo. Bisa karepmu, karep numpak sepeda, motor. Bukan saat ini, bukan saat ini. Iya. Terus karepmu? Pulang mangke numpak nopo. Numpak bis aja, ini bisa. Bis. Bis, Pak. Minta cepet. Pak, bis. Ini tanggung jawab, kan aku tanggung jawab. Anu ya, Pak Bes ini makin gak gelak. Gue tuh banyak lah, ya iso sih. Lo tuh bahas Toyo. Iya. Toyo gitu. Iya, iya. Ayo, apa yang ini? Balik mana ngapa tuh? Nak ngelue. Apa yang ini anak warung tuh? Dir, dir. Warung ayo hake sih. Nganu pernete gak dibayar. Karepmu jangan sanu. Duit, duit, ya Allah Gusti. Ngomong-ngomong orang mudeg lo. Ngomong terus tenang ya Allah. Ojo. Murah kena graji menil. Jangan itu. Jangan ya Allah. Seksari romewu. Tekan romewu ngatemi. Ayo buat tuh pakai permen lah Yuyso. Yo, lo kernet, lo kernet, kernet. Gubernen, gubernen. Ir, ir. Kau kau bisa nih angkut nih juga. Nah, ini bu. Wes, enten lagi lo. Ini tak cukup sanggup dewe. Cukup lah cukup ya ibu. Mau no, iwak pite. Titip katem yo. Titip katem. Siap. Mau iwak pite di CI. Yo, gue yang kurang. Eh, yang kurang dicatat, dicatat. Siap. Ini aku lo. Saget saya masukkan ke kantor. Iya, iya. Kantor opo. Ada aja pembantu. Opo yes. Yes. Langsung bisik. Langsung bisik. Yes.
Jero. Eh, mboke. Kabare kapan? Ngatmi nomere kok ganti kok kuwi lho. Ora wong ingat bar telepon karo Timbo karo Pak Amu. Hayo kok di HP. Pak Amu iki aku ora ndowo HP. Aku telepon yen nang kantor kono. Kurang to, Pak? Ora di HP, Pak. SMS yang baru sih, telepon praktis. Iya, ada bantanya kan dia kan jadi. Tadi. Nah, cara kan mulai ini kok dan jadi. Itu salah. Salah. Ya, ini dirasakan. Kerja, pamrih kowe ben iso sekolah.
kocok ngono piye? Nek iki nek kowe, kakak kene iki ya benar. Nek iki nek meja, nek iki tanggung jawab. Nek iki tanggung jawab. Wong iki. Nek iki tanggung jawab. Oleh-olehmu koyo ngene. Aku mongko duwe gegar barang. Nek kowe kerja nang aku, nang parat. Iki asemmu mesti oke. Kena kanggo kowe ora iku bondo ning kowe ning kene mung malah bakal gawe ning nangis warga. Heh, otak. Iki. Ayo, dayo. Dayo berarti tatanan. Nang ora ana jeruat kan semangat mana dayo. Wadah. Ora kaya ngono iki, Bu. Tak aku kok sapa sing ngundang nanti papa kasi lho. Lah lanca aku mule utane. Iki dergaru lae. Sembrono.
karo Pak iso sembrono. Aja pisan-pisan ke sembrono karo Mbok nggih. Pak kula jane kesampul kondo. Terima gor kowe. Bocor beben ilang. Maksude pripun to kula? Nggih kula niki sing tanggung jawab. Saya tanggung jawab karo nek katemi. Nek kancane rame aku ninggat. Lho kok ya aku gak ketol
sholat wis dadi. Nah, alhamdulillah gede urung gede-gede, Pak. Sampeyan kok ngerti nek kok. Lah polisi. Ki. Ayo wis anu kuwi. Butuhke mulyake mbok kulo. Mulyake pripun? Ambil jare kowe arep apa kuwi jenenge? Bangun sawah apa kuwi apa kuwi? Apa sawah? Apa ya? Butuhke rok mini. Ya. Pak Marti. Polisi. Aja omong nek dalan. Ngono kuwi. Aku ketake nek dermaga iki enek apa kuwi kamerane sing bersambung langsung nang kantor polisi. Wah iya. Nggih, pripun Pak? Pripun Pak? Lho kok ya sida kok kok kotak rendo-rendo kuwi. Sampeyan sing ngerti. Lah polisi kok apa kok ngerti. Dadi kabeh kelakuane wong-wong kuwi mesti polisi kuwi. Or Badar, Badir, yen ana Badar mesti ana Badir. Yen ana Badir mesti ana Badrun. Jelas. Lah saiki Badrun iki pangene iki. Lah Badrun ngopo, Pak? Ati ndane berbledek. Boten krungu kabar. Kula niku krungu kabar. Badrun niku anu, apa teng kali ngoten lho. Terus golek iwak Emek karo Sangawi kono lho jare. Golek iwak ning gawan niku udan ngeten iki sambel dedet. Wah. Gasing mecer-mecer. Sak dereng iki, Pak. Badar niku napa? Badrun. Kuwi maling. Dupuki wong akeh biasa agur, Pak. Terus sambel dedet niku mati ya iki kawo. Besake banget Badrun. Lah, nyakon disakne. Badrun kelakuane wis jaman nang desa ngantek meratu ngantek bali ora mari-mari. Wis ngono kuwi Badrun kok mesake men ya. Jaman merantau ki ya mesake kok. Ngapa mesake? Badrun iki sane kalae niku nak kalae kula, Pak. Badrun niku kalae Badir. Badrun kuwi kalae karo Badir. Iki kalae gede dhuwur kok nak gelut menyangan tapi kalae kalae kula. Bener kalae kula. Kalah Badrun. Nggih, kalah. Nggih, Pak. Kose ra edak kali niku nggon gayane Badrun. Jenengan nomor pas Badrun barang. Ola iya. Kowe ben apa? Roti rupe. Kowe dadi darbe. Badrun. Sampai kok roh. Badrun kuwi nak jinak be. Data ke polisi. Ini ketoknya hamil. Kan ini ketok ini. Ketoknya ini kameranya. Ini gila punya itu polisi. Rekaman nih. Ini kan nonton ke polisi lah. Aku? Nah aku ini data KB ada komplit. Sekolah data video, tekan data tertulis itu komplit. Nah, jadi ini nonton. Ini datanya komplit. Sampai dua foto jenazah Badrun. Nah, pasti gak ada. Sing bar maling dibuki wong lho. Jadi pecah. Polone mecer-mecer niku lho. Terus sambar gedhek. Sing dibuki maling polone mecer-mecer nggih sambar gedhek semua sale banget ya langsane uripe Badrun ki ya. Nggih. Gak ada anu videone ngene ora. Ora. Jadi nek kowe kepengin ngerti arwahe Badrun iso tekan kene. Lho. Lah ngono jenenge. Lah jare kok sambar gelap sambar gedhek mati mecer-mecer ngurune. Kabar ngoten niku kok ora metu, Pak. Ya. Yen kok nganti petuk Badrun. Nggih. Lho. Gak mungkin wong mati kok petuk lho. Tahlil. Ya. Lagi kae. Kowe sawangan rono. Kowe sawang rono. Kok niku? Ya. Lah wong polone ning ndi dadi wong ngumpule rene. Kok sapa tak polone Badrun? Ya. Engko ngumpul rene kabeh dadi. Kok terus dadi Badrun meneh. Lah jenengan ngenteni. Lah jaremu kok sambar gedhek ke sawang rono. Wis sawang rono. Jan udan mang gedhek dan ter aku ten kok. Mon
buat ngerti lho. Rene opo-opo. Mati, mati, bodoh ini mati. Ora tidak mungkin. Lah iya wis mati kok. Iya, Pak. Asli mati, mati. Tenan iki. Wis mati tenan. Ora keto, ora mungkin tekan kene kok, Dil. Yo, tak hitungi ya. Nggih, okay. Tak hitungi. Ping telu. Ya. Nggih, bali orene. Siji, loro, telu. Kraten kok. Badron wis sambil bledek. Dikepruki. Polone kontar macet. Kok jaripe wani karo Badron. Nggih. Badron kuwi dhuwur karo sapa-sapa ra wani, wani kuwan mung karo Pak. Tepis kene balah. Opoe? Padha joy. Aku gak enak. Kalau enggak, tegas, sabar. Menunggu siapa? Badrun. Tapi apa lo? Ini Badrun tenan ora, Badrun ora. Piye kok alah kowe kadran, Jon? Kowe iki milih kadine sapa? Ora kudu biasa nang karnaval lo. Balik iki. Kowe maling kadine polisi mesti. Tekep. Gue ada sembrono. Aku itu seragam gue milih perjuangan. Wah, mengerikan. Cek toh, gue, ki. Abang kasih ke, kasih perat kuning pas kosongnya mau dimo, kemana yang jadi polisi api mau? Gue kau jadi pelek ke. Nasi pemori GDW. Pasamu gitu. Gue jadi polisi. Tapi apa nak? Iya. Mandor saya. Aku lebih itu. Kebaya deh. Tapi aku pentolnya kowe. Ya, ayo bareng ya. Bareng ini malu aku. Tak lebokin penjara. Oh. Orang ini mau soka doan aku roko we dobek saja ono perkara sing penting banget iki jar-jare ono Badrun tenan iki akhirnya apa karo oh cek iki Badrun kok engko sing prasaja wae ya eh Badrun mesti dite yo men wong iki mbok sing prasaja wae aja kata-katamu iki asli Badrun Badrun tenan wong iki sing biasa wae ya Ya. Dia ngomongannya gak karo ngono biyen. Kok iki biasa to. Dia ngomongane biyen. Iya. Iki ana anak buahku, enak anak buahku aja dikak rahasia di sini. Iki pangkatnya karo kowe dhuwur iki. Loh, kepala. Heh, dadi dawuh. Kowe tak omongi, iki kancaku. Utek. Nek sok utek iki wing. Lah iki kancaku lho, iki atasane lho. Berarti lah iki yo kebu anak buahku. Lah, eh panegarane wae. Kocok kancaku dan gini lagi. Kamu sih yang tenang aja, yang tenang aja. Boleh, boleh. Yang penting masalah selesai kan. Kurang kalau jangan ada kalau. Cari masalah. Terus. Aku juga adik. Adikku aku mulai tak boleh orangnya jadi ini kerja. Mulai. Bapakmu. Bapak. Waduh. Niki wasin, Mbok. Mbokku. Lah kok elek. Nemen. Mulih sing kok ya nok nyalak lho, ora apa-apa. Anu nyatur Pak Polisi. Nek mati. Siap, Den. Siap. Iki gak diomong to, Dir. Awakane ngene iki lho. Lah ketok iki. Lho, nyelak dino. Ini topi negara.
tau pilgrim kan aku yang ngomong lah be, aku yang nganti keunangan masyarakat bisa sembrono, bisa di apa nih, sanksi nah itu, yep. Untuk topi yang ini perjuangannya berat yep, dan ya aku ini bedil ya eh? Lu bedil siapa? Apa manukar mau bedil yang kaya gas manukar kaya Iki mung sampeyan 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 iki mung sampey
tulung adik urusan. Nah, jadi adikmu meteng di tengah karo juragane. Terus tanggung jawab apa ora? Nek jarene iki tanggung jawab. Ayo kowe piye kowe ngomong lho. Ini munine ngono. Aja munine ngono, jangan ngene iki. Omongi ngono. Yo ngene bae, karena kan iki lho ngerti. Juragane kuwi arep tanggung jawab apa ora? Iki jek simpang siur to ngene iki. Nah, yo. Ngene, yen apike dicek bae. Dicetake juragane tanggung jawab apa ora? Yen ngatur ora tanggung jawab, enak pasal. Nah, kuwi ngene iki. Kon bukae kok pasrahke sampean. Pasrahke wae. Pak, tenang saja. Aduh, nggih. Masalahnya nak tur. Mau nyoyo nak tur. Mau